sing semangat blas. Win, layangan yo. Yo. Tebeng. Pak neng iki. Oh, nang tempat. Berani berak. Ayo. Kalau berani. Siap sih. Gas lah, siapa takut? Oh, Ayo, ayo. Iya, kamu nek wayang-layangan wis rampung iki. Barek golek makanan iki. Tuh, panas kemendung ki. Oh, panas kok. Belanja ah. Cik apa sah? Babalan. Ayo aku melu sah. Sekui. Ayo ra, kowe kiper. Ya. Gol. Waduh, ra ana wong ki paling iki. Lagi ono cah. Weh, ayo lihat weh. Ayo jago kene. Ayo lah. Wah, ra ono kewan ki. Pak disembelih kok. Lah, kayak ono kewan ke. Kasih ke. Ayo cekel. Yo, Ayo gas. Minta tolak tuh katanya. Ayo weh.